Tok garapan dhewe. Kuwi poe borongan dhewe anu. Gus. Lah iki nang kene iki lho. Lah borong. Kata-kata Bapak Gus. Ayo tolong, ojo pagalemu anu ae. Ayo men delok kenyek. Kita ke piye kok ayo ngono lho. Kaya sentek gaji ngono. Loan. Aku rasa mak plus wis. Rasa mlayu ha. Lho, mampus kok. Ngono ki karo muni yo. Lek mati ra digo kabeh ngono. Opo ki? Kang Man yo jare yo Kang Man yo. Heeh. Titik man. Iya Kang Man. Yo yo. Eh lek mati ra digo kabeh titik. Cukup 1 meter kali. Jar Kang Man jar. Oh lah iya. Iya iya. Langsung lor. Kaman cocok kunci. Dulur, dulur. Ini mati ratiko kabeh. Yo. Yo. Dang. Yang suara. Halo, Gus. Ini Mas. Ini kilo cah. Ini apa? Tiba kulit kopi. Digarap lho. Digo mati iso iki. 2 meter sampean jadi cepet. Nggih. Mulo. Duit-duit sing aman tambahane sing gede mati piye lo. Ya ana Mas, lek mati Mas. Kata-kata Mas. Yo Mas, kata-kata. Lek pas suke rasa wae kerekeran, ora lemah. Yo rukun. Kamulan berdukai bedong lumpuh kabeh. Ya oke. Ya masuk. Yo, lek ngendikan sing sae Mas. Ini kilo ger cukup 2 meter kali setengah meter. Borong ini. Kok enak setengah meter. Maksud dia enak-enak. Tapi yang isin aku. Wes cepet nih. Wes sak tebanan tak wi. Sak tebanan bar Pak Om. Dikire Pak Hari karo tangan. Dulu blek. Ya iya, sak tebanan bar iki. Dikire Pak Hari karo tangan. Dan yo pangajak kurang jero iki kok. Aku sapa? Aman, kita kata. Lagi jantung-jantung. 15 menit. Jadi, baru setengah jam jadi. Rokok enak. Masuk, Bapak Mirtet, lo kacok. Mbak Haji Mugirah, Kong. Ya, Kong. Ini kan Mbak Haji Mugirah. Kata-kata. Masa ya ini Pak Udang Manuk Eranyang. Masih murid rasa kakean cangkem. Rasa karut tonggo yang ngapik masih. Jale mabuk. Oh, yang ini Pak Masih lek mati ya pernah bukan tonggo. Lek ngendikan yang ngapik masih. Wes ngene masih. Maksud buat-buat. RT 18 mentem bleh. RT 18 mentem bleh ya Pak. Nan. Randu. Wah tenang, mendem di beradu tenang RT 18 weh. Orang tahu mendem di RT 18 weh. Weh. Tak boleh tenang, langsungan. Tukang eksekusi nih enak gak delar. Pokoknya mendem beradu. Lek mabuk oleh. Enak sapi kayak beradu. Beradu. Baji Mugirah. Bagi coba aja ini Pak Haji Munawaro. Haji Munawaro. Munawaro Mas. Atau Mbak Haji Mugirah. Boleh ne. Urung rasa dilo waktu. Lah ben panggil lagu tapi ku yo patok lo. Kacau kata-kata. Ayo. Suruh nek kata-kata. Sanggo uange to. Kata-katamu ayo ngocok. Yo ge piye lah ora harus kuwi. Allah. Mbak Haji Mugirah Mbak Alin. Kuwi pas tak ndas iki. Ndi ala dromit jamwo tapi dingin men patok teman aku kusuk anu ali dromit terasi jare patok lemah kuwi oleh ndi patok tenan yo nek ngobrol gak enak beli sok gak kene kok yo sik nemen kae bojone ali kae iya nek wong telu cukup kaya men aman buah-buah.
Enggak suka oleh ora lho. Kok wae penyenene nyapul. Wah, tuh ya tumpak pecicing lali. Tapi kok geding aku. Aduh bakul kopi om yo ben itu. Omenam, terus saya gak semua macam bang kopinya gratis guys. Cocok nih kopi. Enak. Kopi. Kamu suka tebanan nih? Cakum. Kamu suka sih akeh lo. Saya benar. Anu nih pengen dulu aja. Yo. Lo kecukur lo. Kau yang kau kena tinggal anu. Oh, sama.